Apa iki saktenane takdirku sing nyatake sliramu beto ati beto lambe Wes kadang mati monggo ayo rene no mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilih Mas Gento. wong tuku sepurane yen gawe lara hatimu Nirmala musik ditarik coy Nirmala ayo poro rekan-rekan dari ini no Mas Ibul ya delegasi juga teling ini wasik coy kene opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo pancen tresna saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara wasik coy asik sesok ing jero dodo wasik coy pancen ngarake ayo pasukan tiga yo meneh kowe Was. Hey, hey. ojo selak balik sampir monggo marang kananmu Kang Mas pupusan rasa tresnomu oh enak no Nirmala iya opo iki sadurunane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto ambe wis kadang wasik coy buka sithik paribasan rangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Nirmala coy tarik yo goyang lagi hey Surya Nirmala sound system wasik coy Nirmala asik coy Siti loro telu sesek ing jero dodo pancen ngerakake arep kepiye meneh kowe wong duwe ojo bela batinmu marang kananmu
jawabke seliramu beda ati beda lambe Wes kadang mati rasane rungokno tangisku becike pari pasang rangge lintang ngakoso weteko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu sekali lagi Abang Uco asik Nirmala siji loro telu sasak lebu sedeng pancen rarakake arep kepimeni kowe ora duwe aja sela batinmu marang kahananmu amas upusan rasa tresnomu iya opo iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe wis kadang rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pari pasang rangge lintang ngakoso kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu sepurane yen gawe lara hatimu Bobo sudah langsung sudah dikasih Matur suwun. loh sampun pak Nggih, ndah. lagi